Sama rela ke Arema FC sing jamu mongsoh bebuyutane Persebaya ndok Stadion Kanjuruhan Kepanjen Kabupaten Malang sing skor akhire 2-3 ge kemenangane tim Persebaya. Para supporter Arema langsung moto peteng ambek mbrang sak mlebu nang jero lapangan. Mas yo wis dicegat ambarek polisi sing jaga, tapi para supporter sing jumlahe luweh akeh teko petugas nggarakno suasana sepaneng. Para supporter iki ngerusak ambek ngobong fasilitas Stadion Kanjuruhan. Woro-woro polisi nang para supporter yo gak direken. Akhire petugas nembakno gas banyumoto ke mbuyarno masa. Oleh para supporter keplayon kena gas banyumoto iku, akhire nggawa korban akeh. Para supporter sing catu langsung diplayokno nang rumah sakit terdekat ke dirawat medis. Mas Yo sempat diramot medis, atusan supporter dinyatakno matek nang kedadian iki. Saliyane iku, loro anggota polisi BKO teko Trenggalek ambek Tulungagung yo melok kilangan nyawa. Khairul Anwar, CTV.